Alladzina bil akhirati kelan anane akhirat hum yang alladzina yuqinuna yakin kabeh. Di nglakoni zakat mergo yakin anane akhirat. Maksudnya buatan zakat servis sosial kosto safety net terus jaring sosial buatan ini kan nglakoni sosial tapi demi hukum dunia, tapi nak teng Islam nu nglakoni zakat mergo demi hukum napa akhirat. Nah, tiang barat nggih nglakoni sosial tapi ben perusahaane napa lancar selamat niku suap halus nak niku. Nah, wong Islam niku nglakoni zakat mergo wahum bil akhirati hum napa yuqinun. Hum utai hum asani sing kedua ning gone hum yuqinun iku takkidun iku taukid. Kan pun enten wahum bil akhirah terus dibaleni malih hum yuqinun. Wong sing nglakoni salat, nglakoni zakat, sing motivasine iku akhirat, ora krana servis sosial ben dihormati wong, ben perusahaane aman niku mboten. Orang-orang yang zakat dengan orientasi akhirat iku ulaika te mengkon-mengkon wong akeh iku ala hudan ing atase petunjuk mirabbihim saking pangerane ulaika. Wa ulaika te mengkon-mengkon kabeh hum yang ulaika iku al muflihuna sing bejo kabeh ail faizuna tegese sing bejo kabeh. Pun niki terus ganti pasal wa minan nasi may yashtari lahwal hadits. Wa minan nasi lan iku setengah saking manusa sing elek maksud. Manute wong yastari kang kulaan sapa man utawa kang membeli sapa man. Kulaan to mengimpor nak riyen lahwal hadisi ing omongan sing lelahan, omongan sing ganggu sangka zikir. Ema tegese perkara yulhi kang iso menggokno apa mah, mengalihkan apa mah. Minhu saking al hadis ngalihno utawa membelokkan amma sing perkara yakni kang penting apa mah. Liudilla an sabilillah liyadilla an sabilillah liyadilla supaya dadi sesat sapa man an sabilillah bi fathil ya liyadilla wa dhammiha lan dhammaya liudilla an sabilillah. Nak liudilla berarti supaya nyesatno sapa man ing wong liya nyesatno an sabilillah sanging dalane Allah etorikil islami tegese dalan Islam bi ghairi ilmin oleh nyesatno iku tanpa berdasar ilmu. Wayat takhidalan ngalap sapa man ha ing ayat binas fi klan nasab atfan hale ka atofno ala yudillah ing atase lafat yudillah wa birrafi lan kelawan rafa wayat takhiduha huzwa nak kira kita napa kula nu nganti lali saking seringe sinau sapah napa liyudillah wa minan nasi maistari awal hadisi liyudillah an sabilillahi bi ilmi wa takhidaha huzwa. Sebagian qiraah niku wayat takhiduha napa huzwa. Dadi boten nasab tapi napa rafa. Wayat takhiduha huzwa. Wa birraf'i lan yatakhidu iku diwaca kelawan rafa atfan krana ka atofna ala yastari ing atase lafat yastari. Go yastari niku fi'il mudhari sing mahale rafa. Mulane wa yudillu ge derek napa? Wayat takhidu ge derek napa? Rafa. Ge derek yastari. Wayat takhidaha huzwa lan ngalap sapa wong akeh ha ing ayat huzwan khale mok dadi bahan geguyonan mahzu antegese kang den gawe guyonan apa biha ayat ulai kate mengkon-mengkon kabeh ulahum tetep kedhe ulaik ada bunte siksa muhinun kang menghinakan zu ihanatin tegese kang banget nginaknone. Wa idza tuslana ing demelekane den waca alaihi ing atase manapa ayatuna pira-pira ayat kita ayil Qur'an tegese Qur'an wala mongko mengo sapa man mustakbiran halis sombong mutakabbiran terus halis sombong ka alam yasma'ha kaya-kaya ora tau krungu sapa wong ha ing ayat dijak ngaji dijak apik iku cuek ka annafi udzunaini waqra kaya-kaya iku ing atase kuping lorone man waqron ana penutup somaman tegese ana budhek nah dijak apik wis kaya ora krungu. Wa jumlah tasbihi utai jumlah lorone tasbih ka alam yasma'ha ba ka anafi udine niku halani dadi hal loro min dhamiri wala sanging dhamire lafat wala awisaniyatu utawa utai tasbih sing kedua iku bayanun dadi penjelasan lil awali maring tasbih sing pertama lil ula napa lil awali ula napa awal mboten ula nggih lame ana alif bengkonge berarti lil ula kedue hal sing pertama utawa tasbih sing pertama. Fabasyirhu, mau nak sing gak ono bengkonge ya awal, nak sing bengkong ya lil ula, ora mayar. Fabasyirhu bi adzabin alim.
Fabasyirhu mongko ngekei berita gembira sira hu ing wong aklimhu tegese ngekei weruh sira hu ing man bi adzabin kelan siksa alimin kang nglarakno muklimin tegese kang nglarakno wa dzikrul bisyaratu te nyebut berita gembira padahal tentang siksa iku tahakkumun iku nglecehno bihi kelawan man wa teman iku an-Nadhr bin Haris iku Nadhr bin Haris. Jadi ketika Quran mulai menarik dikaji di Arab atau di Mekah Madinah, Nadhr bin Haris itu mengimpor buku-buku saking Yunani, saking Romawi, saking Persia. Sing buku-buku itu cara saiki wonten cerita fiktif, cerita macam-macam, butuhe nggo nandingi napa menarike Quran. Dadi walhasil mulane ngarang komik iku ya rada haram, mergo ora maca komik ora ngaji Quran malah maca napa? Komik. Tapi kemene haram kira pangeran wis pokoke muni kok rondok ngono napa? Rondok haram. Digunane kuno niku kitab suci iku ya ditandingi mek kitab-kitab sing ora penting. Kan manusia itu suka hal yang enggak penting. Sing ringan, sing enggak penting. Lah niku Nadhr bin Haris itu tiange pinter. Dadi dekne menjual buku-buku, cerita-cerita fiktif, cerita-cerita sing aneh-aneh. Butuhe wong Islam ben gak sibuk belajar napa? Quran. Jadi lahwal hadis itu nak cara Imam Suyuti buatan menyangkut musik. Terus ana ulama sing maknani lahwal hadis itu musik, ya dangdutan macam-macam. Tapi itu salah. Tapi tetap musik sing seronok gitu tetap haram. Cuma niku ngangge kias ngeten kula warai. Mengimpor buku dari Persia itu supaya orang belajar buku itu, kemudian meninggalkan Quran. Kemudian orang suka musik sing menghibur, sing maksiat itu juga nanti akibatnya orang meninggalkan Quran. Jadi khilafnya ulama itu menyangkut asbabun nuzul, bukan menyangkut hukumnya. Kalau menyangkut hukumnya sama, cek musik, cek buku, cek apa saja sing kira-kira menggantikan fungsi orang Islam belajar Quran, iku ya melok wa minan nasi mayastari nawa lahwal hadis. Ngoten-ngoten. Paham ya? Dados itu hukumnya sama. Khilafe ku ning asbabun nuzul. Wa teman iku an-Nadhr bin Haris, iku Nadhr bin Haris. Kana ana sapa Nadhr iku yakti, iku nekani sapa Nadhr al-Khirah ing daerah Khirah. Niku nama daerah. Bareng teka ning kawasan kono yatajiru iku dagangno utawa kulaan sapa Nadhr fayastariya, mongko tuku sapa Nadhr to fayastari mongko tuku sapa Nadhr kutuba akhbaril aajimi ing pira-pira tulisan atau kitab buku berita-berita tentang wong ajam. Wa yuhaddisu lan nyritakno sapa Nadhr biha ing kutub diceritakno ahla Makkah ing penduduk Mekah. Wa yaqulu lan ngucap sapa Nadhr bin Haris inna Muhammadan yuhaddisukum ahadisa Ad wa Tsamud. Inna Muhammadan saten Muhammad yuhaddisu nyritakno sapa Muhammad kang sira kabeh ahaditsa Adin ing pira-pira cerita tentang kaum Ad wa Tsamud lan kaum Tsamud. Wa ana uta ingsun hadisu nyritakno ingsun kum ing sira kabeh ahaditsa Farisa ing pira-pira cerita wong Persia wa Rumi lan cerita wong Rum. Jadi Muhammad itu senengane nyritakno wong sing wis mati, kaum Ad kaum Tsamud itu wis mati diceritakno. Aku nyritakno berita sing news sing terkini. Jadi kurang ajar tenan. Dadi repote kelakuanem yo koyo ngene iku. Dadi berita sing terkini mbek Quran iku luwih seneng terkini. Niku asline yo rontok masalah. Tapi ora usah muni rontok kafir, rontok masalah. Fayastamlihu mongko ngrasa nyaman, ngrasa nganggep manis maknane mongko nganggep apik sapa penduduk Mekah atau penduduk Mekah Madinah hadisahu ing critane Nadhr bin Haris. Wa yatrukuna lan ninggal sapa ngakeh ninggal istima' al-Qur'ani ing ngrungokno Qur'an. Itu terus jadi masalah. Itu dadi sinten mawon yang mengalihkan orang dari belajar Quran itu mlebu ning napa wa minan nasi mayastari napa lawal hadis. Cek kowe iku darani asbabun nuzule perkara musik, cek perkara dangdutan, cek perkara napa impor napa buku. Ngeten lho kula critani, cendang itu cek mandine. Kanjeng Nabi ora wis wong paling disenengi sahabat, paling dihormati sahabat. Niku nate pas khutbah, ya khutbah Jumat nih. Wonten Mirah niku perdagangan kafilah besar. Kunane kuno niku pedagang wis nakal, dadi nggawa musik ambek beto penyanyi.
Ora usah bayangno penyanyine piye, macake piye, kok pikiran ngeres pokoke penyanyi. Terus disetel. Disetel riyen ora ono tip dadi langsung penyanyi langsung dadi malah seru no. Lha iku Kanjeng Nabi pas khutbah iku iso sahabat do bubar. Mau karek rolas. Piye ge jadul. Dadi koyo aku kaji ngene ndang terus rukin melayu sik. Sing karek iku Mustofa iku mergo terahum, mergo napa ora perkara khusyuk. Dadi sekunane kuno, mulane nek ana kiai ngaji itu santrine do ndelok iku ya aja mangkel. Tetep haram tapi jom Kanjeng Nabi wis kekasih ya pangeran. Ya tahu ditinggal sahabate delok dangdut. Ya wis disebut wa idza ra'au tijaratan aw lahwanin faddu ilaiha wa taraku ka qaima. Dadi sahabat temat nek roh musik utawa roh dangdut kowe dimbarno ngadeg dhewean. Mulane cara Imam Syafi'i khutbah iku syarat rukune kudu ngadeg. Mergo Quran nyritakno Nabi pas khutbah iku wa tarakuka qaima. Mereka meninggalkan kamu dalam posisi berdiri. Mulane jare madzhab Syafi'i niku khutbah kudu napa? Ngadeg syarat saya. Nah cara Abu Hanifah nggih mboten ra kudu ngadeg. Butuhe khutbah ngandani cek ngadeg cek lungguh. Pokoke Abu Hanifah ku gampang kabeh. Penak apa cara ndekne iku gampang. Ngadeg ya apike ngadeg ngandani kok ambek lungguh. Makanya ada ulama yang mengatakan lahwal hadis itu musik karena dianggap ayat ini sesuai atau semunasabah ambek wae napa wa idza ra'au tijaratan aw lahwanin faddu ilaiha wa taraku kana qaima. Jadi itu teng riwayat hanya 12 sahabat yang enggak ikut bubar termasuk Abu Bakar Umar. Bayangno sahabat Nabi ribuan karek mau pinten? 12. Alasannya lucu. Ketika ditanya, apa kamu karena benci Muhammad? Ndak, Rasulullah tetap orang yang paling kita cintai. Tapi kan Kanjeng Nabi mulang bedino. Tapi nek ana musik warang-arang. Mulane zaman akhir do beling ngene iki ya ana sanate, paham gitu. Dadi ku wis dadi ana napa? Sanate. Dadi nek kiai mulang rak bedino. Tapi nek ana konser kan arang. Arang. Yo duwe dalih. Paham nggih? Mulane iku ya angel tenan dadi kiai iku ya angel tenan. Terus ya wis. Dadi kunane kuno iku macam-macam. Dadi tijaratan aw lahwan. Dadi anggere perdagangan niku sak paket mek napa? Lahwan niku pokoke barang sing iso ngenggokno sangka Quran atau sangka zikir. Nggih kula terangno nggih menyangkut alat malahi. Tak warai mikir cara fikih ngrungokno tenan awas nak salah. Alha yulhi ilhaan nggih isim fa'ile fa huwa mulhin. Kula balen menapa alha yulhi ilhaan. Dadi alha niku cara sorof niku pun mutaaddi. Misale alha kumut takasuru, alha nglalekno kum ing sira kabeh apa attakasuru apa akeh-akehan donya. Pun hatta zurtum sehingga nganti nili sira kabeh al maqabira ing pira-pira kuburan. Ngamane kowe iku akeh-akehan donya nganti lali pangeran nganti mati. Iki rungokno tenan terutama sing khusuk-khusuk. Saiki tak bedheki. Saiki ana wong saleh ngumpul donya dienggo berjuang mergo kepengin nyumbang masjid, nyumbang pondok, nyumbang kiai. Terus alhaqumut takasur apa nafa'akum at-takasur. Ini pikirannya wong ngalim-ngalim iki. Kalau baleni malih. Abu Bakar tuh hartanya banyak, Abdurrahman bin Auf hartanya banyak sekali. Utsman bin Affan banyak sekali. Utsman bin Affan tuh pernah nyumbang Nabi itu 4.000 gram, 4.000 dinar. Hitung ya, 4.000 dinar. Sak dinar itu 4,2 gram. Ada yang darani 4,5. Kalau 4.000 dinar berarti pinten? 12 ya. Iya, 16 ya. Berarti 16.000 gram. Iku komane rong tak hitung. 16.000 gram nak sak grame 500.000. Piro iku? Miliate. Jelas miliar nih jelas. Pinten? 80 miliar. Rungokno nggih. Mulane ki aja geman ngaramno
Karena alha itu fi'il muta'addi, pasti ada an. An itu yang dijauhi. Jadi misalnya ngeten ya. Alha nglalekno kum ing sira kabeh, apa atakasuru aki-akian donya. Iku kanggo wong nakal iku nak donyane akeh tambah lali sangka pangeran. Nah saiki wong saleh nafa'akum at-takasur. Mergo ora iso di alha kok apa. Mulane ulama mulai dhisik iku bingung nak ngadepi musik. Mene jare Imam Nawawi, kowe nek ditakoki gitar muni wae haram. Piye-piye syiarul fasaqah. Wis dadi simbole wong apa? Fasik. Takoki orgen muni wae haram. Piye-piye anggere wong fasik ya main orgen. Ya ana muridé sing beling. Lah nek wonten tiyang nganggo orgen tapi sholawatan terus nangis eling pangeran. Ya nek ana sing ngono ya keben tapi aki-aki ra ngono. Perkara niku ya perkara alha sangka apa? Misale musik nglalekno wong ka pangeran, jebule alat musike dienggo sholawatan. Nek bingung kowe ngukumi. Wong eling Kanjeng Nabi mergo ngrungokno. Kowe contoh gampang sing masyhur, misale wong ngrungokno Haddad Alwi. Wong zaman dhisik ngrungokno sulis lah misalnya. Terus kowe muni haram kondi misalnya. Wong sholawatan. Nglalekno sangka apa? Wong ora eling Nabi gara-gara ngrungokno iku eling Nabi. Misale wong ngrungokno opik misalnya. Kan yo bingung kowe. Tapi mbok halalno. Mbok halalno eling Nabi kok ngenteni musik. Iku nabimu. Eling kok butuh musik. Iku seneng tenan ta seneng pas-pasan. Akhirnya ulama kados kula do meneng takoki musik haram. Jare Imam Nawawi, pokoke muni haram sih. Pokoke kon muni. Piye-piye musik ku syiarul fasaqah. Jare Imam Nawawi musik ku syiarul angger wong nganggur, tukang ngemel wong, tukang macem-macem ya main gitar. Ngene dalan-dalan main gitar ngamen ya kadang ganggu wong. Kan gak ono imam masjid gitaran sih. Paham nggih? Misale ngenteni jamaah teko gitaran sih kan yo ora lucu. Tapi piye-piye kowe yo menyisakan pendapat atau menyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Kula baleni malih iki. Nyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Piye-piye iku sebagian wong tasawuf iku kadang nak isek mbek pangeran nganggo alat musik. Mbok arani alha kok apa ndekne justru nganggo alat musik iku dadi eling pangeran. Kaya marawis, kaya lagu-lagu religi. Tapi kaya eling penyanyine kan kadang eling mergo penyanyine wedok ayu. Mesti iki makanya ini problem ya. Makanya kita harus ngaji itu khatam ya. Alha kok apa? Oke, saya ulang lagi alha songko. Makanya kan kayak alhaakumut takasur kowe ra iso muni wong ngger kedonyan mesti elek mergo pangeran dawuh alhaakumut takasur. Nak wong elek iku angger kedonyan ya terus lali pangeran. Nak wong soleh tambah donyane akeh tambah kepengin seneng ning pangeran koyo dienggo haji, dienggo ngamal macam-macam. Ngene jari Imam Ghazali waca kula nu nyekseni tenan. Sampeyan ora percaya sinau Ihya Kitabul Halal wal Haram. Itu beliau itu hampir satu kuras mengkritik orang zuhud. Padahal beliau termasuk Sayyidu Zaidin, orang yang ketuanya orang yang beliau kritik begini, rungokno ya. Orang itu kalau didorong hanya punya kifayata yaumin biyaumin, sementing iso mangan sesuk. Karena zuhud kamu hanya menyediakan mangan untuk besok, gue belanja sesuk. Kalau seluruh dunia, seluruh orang Islam punya seperti itu, kapan mereka bisa haji? Karena kalau saya misalnya, saya punya anak 3 misalnya, punya istri 1. Berarti rata-rata 1 hari saya butuh uang berapa ya? Misalnya normal 20 kali 5 lah misalnya, berapa? 100.000. Orang zuhud adalah orang yang mendorong orang itu disuruh punya 100.000 saja, cukup sementing sesuk iso mangan. Oke, itu bagus untuk orang yang orientasinya akhirat. Problemnya agama ini juga menyuruh kita haji, menyuruh kita zakat. Sekarang kalau zakat sama tak warai, zakat itu 84 gram. Nggih nisabnya zakat itu pinten? 84 gram. Kalau 1 gramnya itu 84 dinar maksud. 84 napa? Gram nggih pun gram niku. Kan 20 miskal sama dengan 84 gram. Pun dikonversi gram. 84 gram itu kan kalau 1 gramnya 500.000 sama dengan berapa itu? 42 juta. Nggih 40 pinten? 42 juta. Kalau orang hanya miliki 1 hari 100.000, kapan dia zakat, kapan dia haji? Makanya kata Imam Ghazali,
summa yu'addi dzalikal fatwa ila isqatil haji wa zakat wa sukutil kafarat al maliyah. Kalau fatwa itu kamu masalkan secara massal, maka fatwa ini akan menjadikan orang Islam tidak mungkin haji, juga tidak mungkin zakat. Terus Imam Ghazali menutup wa huwa fi ghayatil qubhi, fatwa itu buruk sekali. Belum nanti di bab jihad. Kalau orang Islam hanya punya uang 100.000, lalu kalau orang Islam diserang kayak kasus Rohingya, kayak kasus, terus kita punya kekuatan apa? Kalau semua orang Islam hanya miliki kifayata yaumin biyaumin. Padahal orang Islam juga wajib jihad, wajib punya uang untuk ngelawan non muslim misalnya yang harbi misalnya. Makanya kata Imam Ghazali, soal mal itu alha, ini kembali ke makna alha. Ya alha dari apa dan siapa yang bisa di alha? Sabaleni malih. Harta elek kan mergo innama kanatil amwal misalnya syarron mergo alha. Harta jelek itu karena alha. Lah kalau sekarang justru harta itu menjadikan kamu ndak alha, malah jadi energi jihad misalnya. Makanya menurut saya sementing wong soleh sih, nangger soleh ku melarat ya oke, perkarane terus sabar mlebu swarga, soleh sugih ya oke terus mlebu. Problemnya nak ra soleh iku sugih ya amen ngumpul wedokan, nak ra soleh melarat ya malah nyopet. Pokoke bolak-balik ra soleh iku masalah. Mulane sing penting iku soleh sih, penting kuncine iku soleh sih. Liyane iku ora penting. Mergo nak soleh misalnya terus seneng wedokan kan tetep dinikah terus anake akeh ngakeh-ngakeh wong Islam. Misalnya nak sing seneng wayo, nak sing seneng mergawe ya terus ekonomi dikuasai wong Islam. Nak ekonomi dikuasai wong fasik ya bengok-bengok. Dikuasai wong zalim ya kowe bengok-bengok. Mendingan Islam wong soleh nguasai napa? Ekonomi. Ini problem, makanya kalau baleni malah iki kena kepengin ngalim fikih supaya ora sektarian, ora asobia. Lafat Quran sing mutaaddi mutaadena. Misalnya alha itu dari apa? Menjadikan lupa. Ya menjadikan lupa dari apa? Dari Allah. Sekarang ada orang tertentu yang seperti itu tidak menjadikan lupa, ya sudah khusus dia nggak masalah. Mulane masyhur misalnya di Jawa Tengah nyuwun sewu ya ada saja orang thariqah soleh yang kita hormati bersama, tapi kadang main orjen. Ra usah mbok tiru, orjen halal aku niru iku. Iku pas main orjen eling pangeran, aku eling sapa? Kan mahal kok penak nek dekne halal terus nek aku haram ora ngono kelakuanem sing masalah kelakuanem. Ini memang nyata, itu senyata-nyatanya. Jadi saya minta hukum seperti ini itu pasti enggak sama, setiap individu pasti enggak sama. Kalau balik ini malih ya, alha yulhi ilhaan, maknanya nglalekno sangka apa. Sehingga alat musik disebut alat malahi, alat sing nglalekno. Oke, taruhan pertama haram, saya ulang lagi taruhan pertama haram. Tapi kowe wani ngaramno beberapa wong soleh sing mengaransemen solawat, terus ra ono unsur pornografi, ra ono unsur lanang wedok, terus dadekno wong asik eling pangeran nganti nangis. Banyak itu tarian-tarian sufi sing wong krungu nangis padahal ono orjene. Sing dari alat orjen nganggo terbangan wong iku nganti kupinge ditutupi mergo kala kathong gak karu-karuan misalnya. Ya wis kaya ngono-ngono iku wis ora usah komen nggih sembah sekare pangeran. Ya sing kok wae cocokan ning akhirat sing mlebu swarga sapa. Ini masalah, ya masalah fikih, ya. Makanya hati-hati. Ya. Jadi Imam Ghazali itu mendeskripsikan begini, harta itu takasur, itu alha. Ya alha itu siapa? Karena nanti kalau kamu fatwa orang Islam hanya punya kecukupan sehari demi sehari, nanti kamu meruntuhkan kekuatan Islam. Yaitu wong ra ono haji, gak ono napa? Zakat, gak ono jihad nglawan non muslim sing harbi. Itu dari Imam Ghazali wa huwa fi ghayatil qubhi, fatwa itu sangat-sangat buruk. Mergo ini ngrubono Islam. Sekarang wong sak donya bangga mbek Islam mergo haji itu di atas Vatikan. Gara-gara wong difaham zuhud, wong sak donya ora kelar haji, wong duwe mok 100.000. Wis sesuk golek-golek meneh. Berdinggo golek-golek. Hancur Islam. Makanya kata Imam Ghazali, Nabi itu ya zuhud, tapi nyatanya Nabi haji. Ketika haji Nabi memberi hadiah 100 unta untuk Ka'bah. Saiki wong ngekei unta 100 itu melarat akhirnya. Apa sugih? Sugih. Tapi Nabi
sering gak dahar nganti diganjel watu. Iku melarat ta sugih? Melarat. Lah kowe niru melarat terus keterusan, gak tahu kelar kaji. Sing sugih gak gelem leren. Ya wis mulane dadi wong alim fatwa terus gak konsisten gara-gara ya memang seperti itu. Itu kondisi real dalam sejarah Islam. Nak cara kula saged kok. Kula nu nglampahi niku wis saged. Ya wow, misalnya nak nggo kepentingan agama kita loyal, nak nggo pribadi sak kadare tetep saged. Sing penting kula niku ngelingno jenengan nggih, aja geman gawe hukum nggih. Kula wau ngaji sore mun eling. Hukum sing gak eksplisit disebut Quran iku wong ora oleh kecangkeman. Piye-piye hukum ngatasnamakan Allah Subhanahu wa taala. Kados kula ngaji sik sore wau wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hada halal wa hada haram. Ujung-ujunge li taftaru ala wahil kadzib. Saiki misale wong Islam mbok kon melarat. Jebule sing wong kafir sugih, wong fasik sugih. Wong salat buruh wong ora salat. Wong tukang ngaji buruh wong germo mergo sing duwe duit. Wong Islam buruh wong non muslim. Melihat kenyataan seperti ini fatwa ngajak melarat itu buruk sekali. Nggih mboten? Kula baleni malih. Wong Islam mbok fatwani mbok kon melarat. Engko akhire wong Islam buruh non muslim. Sing salat buruh wong ora salat. Sing anti zina kudu buruh penggawean ning nggon prostitusi. Mau hanya cari makan. Kacau kan dunia. Tapi kowe fatwa misalnya wong Islam kudu sugih ngene-ngene. Akhirnya wong Islam do koruptor menghalalkan segala cara. Mergo ana fatwa dikongkon sugih. Sing bener dimbarno. Mbarno ben karek totalan guri. Tapi apapun itu, kita sebagai faqih, sebagai ahli fikih harus mendeskripsikan hukum seperti saya ini, harus diomongkan. Mulane ana cerita ada ulama yang dia fatwa itu syarat saya ngiringakno hisab iku melarat. Amen ngomong ngono terus. Tapi kebetulan dia orang soleh. Ngipi ketemu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman lungguh ning singgasana raja, bojone wakeh ambek bangun Baitul Maqdis. Terus dekne wong melarat, arep-arep dikeki wong dadi problem. Ki nang terusno fatwamu. Sing aku sugih mbangun Baitul Maqdis, kowe melarat mikir awakmu ngel-ngelo wong terus lem berjuang kapan? Tangi turu dekne pidatone, fatwa kami cabut. Karena ini memang fatwa itu seperti itu, memang resiko. Fatwa itu resiko. Makanya saya tadi ngomong, kowe ora usah kecangkeman muni sing apik wong Islam piye, wong ilmu pas-pasan wae. Mesti kok litaftaru ala wahil. Kadi pasti kamu bohong. Nah, soal kamu milih zuhud ya pilih wae tapi ora usah jadi fatwa. Fatwa itu kan jadi gerakan. Kalau ingin zuhud ya zuhud saja, tidak usah difatwakan secara nopo massal. Karena kalau ini masif, nanti orang Islam melarat semua, tidak ada yang haji, tidak ada yang jihad, tidak ada yang macam-macam. Mulane terus kedua begini, ini yang sering salah paham ya masyarakat Islam ya. Maslahate kiai iku nak diundang wong sugih iku atuk teko nak gak ono uzur. Tapi nak diundang urunan iku malah rawan masalah. Misalnya begini ya, saya ini diundang pengajian di masjid. Terus masjid itu punya kas 100 juta. Sugih, tak bayangno masjid sugih. Terus karena saya diundang di situ disangoni 2 juta. Pertanyaannya adalah uang yang diwakafkan untuk masjid itu sah enggak untuk sanggup mubalek? Ayo sapa sing wani muni halal? Bayangane wong ngamaling masjid itu dadi keramik, dadi alat go adzan, dadi barang disangono mubalek. Omah tukokno gelang mbek bojone tukokno gelang. Ndak uang yang diwakafkan di masjid sah enggak untuk sangunya mubalek? Kan secara fikih kan masih ada pertanyaan. Dua misalnya begini, ada pengajian door to door. Ana wong ra niat urun, berhubung diparani panitia terus urun 10.000. Ana wong melarat, dhuwit 20.000 apa dienggo blonjo, berhubung diparani panitia diurunno. Ini kan uang-uang yang akumulasi sekian, yang ada yang halal murni karena orangnya mampu, ada yang halal masalah karena yang memberi karena malu mergo diparani panitia. Beda dengan misalnya gini, aku disenengi Zaid ini kaya, duit EDW, paling banter kan mau syubhat, tapi kan uangnya dia, paling banter nyangoni saya itu syubhat umpama dekne rodok beling. Makanya sirinya kenapa dulu Nabi itu akrab sekali sama Abu Bakar Umar. Nah, Abu Bakar itu kaya, Umar kaya kelas menengah, Utsman kaya raya. Karena kalau Abu Bakar ngasih Nabi itu pasti duit luwian.
enggak ganggu kebutuhan keluar. Tapi nak Nabi dikai wong fakir 20.000 iku dhuwit bersejarah. Iku sesuk iku iso nggo tuku beras, dhuwit primer. Paham ya? Mulane aja geman suudon mbek kiai kena apa sih kiai iku luwih parek wong sugih. Nak masalah ngamal iku lancen maslahate kiai parek wong sugih, perkarane dhuwit sing dikekno wong sugih potensi halalnya tinggi karena paling enggak kebutuhan pokok keluarga. Tapi nak aku parek wong melarat sing urusan uang lho nggih. Dikai dhuwit 20.000 jebule jatah anake sekolah, jatah tuku blonjo sesuk. Berarti aku ngambil sesuatu yang primer. Padahal aku butuhanku sekunder, misalnya aku sedih mobil, kadang gue tuku aksesoris, kan naif kan? Wong melarat ngekei duit, sing taruhane gue beras, dikekno kiai sing selerane wes sekunder, sing nggak penting. Makanya kenapa Nabi itu akrabnya sama Abu Bakar, Umar, Utsman kalau masalah amal. Lah akrab Bilal, Abu Hurairah yo Nabi sing posisi ngekei, tapi ora tau kena tarian iki. Ndak, ini penting saya fatwakan. Misalnya begini ya. Misalnya saya punya pondok, santri itu misalnya berapa? Saya sering ngomong, sing ra mampu urun ra usah urun, tapi nak di dhuwit ya urun, ngiling-ngilingan ben berjuang. Itu cara Allah tertib. Sing urun, sing mampu ya urun, sing ra mampu ya ra usah urun. Tapi cara pondok modern, mampu ra mampu wajib urun seragam. Nak cara agama aneh, wong ra mampu jenenge mustahil berantuk. Berantuk jebok wajibno urun. Paham ya? Kok aneh, itu hukum konti. Cara pondok modern, melarat kan urune podo. Jadi tertib. Cara hukum mana tertib? Wong melarat jenenge mustahik. Mustahik berhak meneri, malah mbok wajibno urun. Lah ini masalah. Makanya seorang fakih ya harus ngomong terus seperti saya ini. Saya ulang lagi ya. Kenapa Nabi itu nerima amalnya Abu Bakar, Utsman, Umar? Karena berapapun yang dikasihkan Nabi pasti keluarganya itu aman, karena mesti luwian. Itu disebut yas'alunaka madza yunfikun qulil afu. Afu itu luwian. Tapi misalnya Nabi kok nampa dhuwit kok Bilal 50.000 iku dhuwit dramatis, dhuwit jatah mangan, jatah pokoknya dramatis. Begitu juga menyangkut manggil santri. Saya sebagai kiai aku roh rasane tenan. Misalnya saya kiai rontok engkek, kadang aku nyeluk ruhin tak kon noto taman. Wah tamanku kok elek, ruhin tak kon moro. Ruhin sesuk ning nggonku. Nggih Gus siap, mergo aku dianggap kiai ini, dianggap dalan menuju swarga. Padahal ruhin ini wong melarat, nak hari itu enggak kerja anak ramangan. Karena khidmah saya, anak ramangan mergo kerja ning nggon. Padahal aku wis bakasane selera, mau trimo kon noto taman. Mulane sekali kiai ngongkon santri melarat kok gak lomo, itu haram besar karena kecuali aku genteni uang kerjanya dia, misalnya biasa untuk 50.000 tak genti. Kalau ndak ini saya dosa besar karena demi barang nggak wajib, dadekno santriku meninggalkan barang sing wajib. Podo-podo ngono atuk nyeluk santri sing wis sugih, sesuk nenggonku. Mergo apa? Lali gak ngekek dhuwit bojone nggo ATM, soalnya ora masalah. Tapi nak sing melarat-melarat kan lali kan. Ora lali ya masalah, apa meneh? Lali. Tapi wong udah ora iso ngaji, angger ana kiai sering nimbali wong sugih, jare kiai parke wong sugih nek melarat mo. Lha wong melarat digo celu-celukan malah hancur lebur. Kita latih husnudzon, maksudnya kita latih ben wong ndeutek husnudzon. Paham ya? Dadi wong kudu ana mikire. Mulane kiai-kiai alim jarang nyeluk santrine melarat. Perkarane iku mesti ana kebutuhan primer yang ditinggal. Iku sirine kena apa Rasulullah iku seneng sahabat fakir tapi tetep ae akrabe Abu Bakar, Utsman, Umar karena ini kelas menengah. Penting kula atur kok. Jadi kula baleni malih nggih. Nak ana fatwa alha kados alha kumut takasur iku mesti wong ra saleh. Mergo nak wong saleh takasurul amwal iku kanggo maslahate jihad. Mana dari Imam Ghazali, kue rasa fatwa zuhud terbuka, anake fatwa zuhud terbuka nganti wong Islam duwe kifayat yaumin biyaumin, engko ora ana haji, ora ana zakat, ora ana uang kanggo nglawan non muslim sing harbi. Lha iku yu'addi dzalika ila sukutil haji wa zakati wal kafarah al maliyah. Terus dari Imam Ghazali menutup wa dzalika fi ghayatil kubhi. Itu buruk sekali. Terus kata Imam Ghazali kedua,
semua nabi itu panutan dan Allah cerita nabi kere lengkap ono nabi Ayub, nabi sugih ono kaya nabi Sulaiman, nabi Daud. Wong soleh sing diceritakno Allah wae ono sing melarat ono sing sugih, kowe kok membatasi seakan-akan sing soleh syaratnya kudu melarat. Kok kecangkeman banget iki. Ini penting kula aturno. Lah menyangkut alat malahi, kula lah keyakinan kula nganti sakniki alat malahi ku haram. Cara santri kula main gitar kita haramno. Tapi kita sebagai wong alim itu menyisakan satu empati mbek wong-wong tasawuf sing isane isek nak nganggo alat apa musik. Dan itu pernah dilakukan Jalaluddin Rumi, banyaklah dalam satu khat sufiyah. Bahkan kitab Imriti dhewe nyontokno wong asing mbek pangeran wong main gitar. Lucu kitab Imriti. Fa usribat makna domirisani fa uribat bilhani bil alhani nagomatul autar, nyanyian sing mergo metik napa gitar. Terus ketika Abu Musa al-Asy'ari ku suarane apik jare Kanjeng Nabi utiya mismaron min mazamiri ali Daud. Dekne ku koyok main seruling koyok serulinge Nabi Daud. Lah saiki nek alat suling ku haram berarti Nabi nyontohno barang apik mbek barang haram. Iku jari ulama-ulama sufi sing bela nak ana kemungkinan alat malahi iku. Tapi rasmu awas kena bari main musik dosa tetep. Aku ngaramno sebagai gurune sampean. Cuma iki mau cerita. Kowe yakin haram, lah ora usah kecangkeman komentari wong sufi sing nak main niku terus eling pangeran. Lah kowe nak main eling apa? Kan nglalekno utang iku gak eling pangeran niku. Iku wong pelarian niku napa? Paham ya? Jadi wong kudu mikir. Ini penting kalau aturno. Jadi wong kudu mikir. Pokoknya agama itu kudu dipikir. Ya ana alhaakumut takasur, tapi ya ana ayat wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Kaya nak berjuang gelem ra gelem nglibatno bi amwalikum nglibatno donya. Lah nek saiki wong ora oleh donya berarti ra iso berjuang. Ya wis ngono. Dadi nak maca Quran iku yo kabeh aja kok men ngumpul donya, aku wedi ayat alhaakumut takasur. Yo kita sebagai wong soleh, wong Islam kabeh aku yakin soleh. Ora ngarah alhaakumut takasur. Nyatane masjid sak Indonesia aduh dadi tanpa disumbang pemerintah. Mergo yo ana sing duwe dhuwit. Wes kaya ora usah risi, pokoke biasa mawon. Eleng-eleng ya. Terus kita niku menyisakan untuk syatohatus sufiyah. Rindune wong tasawuf mbek pangeran, tiang-tiang sufi, terutama ya min muqaddimihim niku Jalaluddin sinten? Ar-Rumi, itu sono tarian marawis macam-macam. Iku pancen yo isek tenan mbek pangeran. Kowe ya wani ngaramno wong sekramat sinten Jalaluddin sinten Ar-Rumi. Ora wani kono main musik dadi wali, kae main musik dadi setan. Wong atine beda napa? Atine napa? Lho Jalaluddin Rumi ora wali piye? Kula nu eling terus panjen critane beliau. Dekne iku ape mati, murid iku do nangis. Ngomong masyhur. Kalian tuh murid yang bodoh. Lama sekali saya menderita berpisah dengan Allah. Lama sekali saya tersiksa dengan ketulusan dengan kekasihku Allah. Pas aku ape ketemu ke malah nangis. Murid telek, murid goblok. Ayo nang donari pesta karena guru kamu mau ketemu Allah. Piye ge jajal? Akhirnya sudah nyanyi-nyanyi Jalaluddin kapundhut. Mulane masyhur. Hari kematian adalah hari pestaku, hari terbaikku. Kanjeng Nabi nak donga kono, wa khairu ayyami yauman alqa fi. Jadikan hari kematianku adalah hari terbaik. Kowe ape nyongsong hari terbaik ada nangis. Oh celek, hari terbaik coba songsong dengan Jalaluddin Rumi sopan ngape mati seneng matur nuwun Gusti, ini hari-hari yang saya tunggu. Saya lama tersiksa dengan keterpisahan ini. Lah nak ngono kayak main musik lah. Nak makomem cara Mbah Makhrus ngono dhek. Anake delok musik bobo iki critane Gus Imam putrane Mbah Makhrus. Gak apa-apa ki delok musik asal hafal Sahih Muslim. Waduh, delok ngono kok hafal Sahih Muslim. Perkarane ya ada orang-orang tertentu sing musik ora ono pengaruhe. Ya mergo uripe wis ya mau wis nakhomatul autar fa'u syribat no bilhani bin apa alhani. Jadi wong-wong sing fausribat makna dhamir sani. Wong sing dhamir sani wis campur ning atine. Manane dhamir sani dhamir sing ning ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Hune iku jenenge dhamir napa? Sani. Mane kula suwun pokoke
masalah alat musik wis kita kudu yakin haram. Kula lah keyakinan kula haram. Piye-piye sakniki niku ora ana wong eling pangeran. Tapi nek ana wong tertentu sing ora kuwe ana tambahane sing ora kuwe. Ana wong tertentu sing ora kuwe. Yo tak baleni nek ana wong tertentu sing ora kuwe. Misalnya ana mursyid terkenal kok main organ sing ora kuwe ana tambahane yo. Iku wis aja haramno. Iso wae dekne malah asik eling napa? Pangeran. Mergo wau piye-piye Nabi nate dawuh ngomentari Abu Musa al-Asy'ari laqad utiya mismaron min mazamiri ali Daud. Berarti kayak misalnya ngaramno seruling berarti ngaramno Nabi Daud. Yo ngaramno tasbih Nabi wong maca Quran apik ku dipadakno apike wong main seruling. Tapi kowe aja muni halal wong kowe nak main seruling terus eling macem-macem. Yo ora usah muni halal, yo pokoke muni ra roh kok biasane. Kan ya biasanya ya wis ra roh. Oh biasa ra roh nek muni halal apa? Haram terusno wae adat gak roh iku terusno wae. Dadi biasa wae ora usah fatwa. Ora usah napa? Fatwa. Ya dadi ngaji iku macam-macam. Mulane kula suwun soal masalah fatwa niku sensitif ya. Kok kula nggih ngertos sanget ada ulama top ahli thariqah nggih kadang kula roh nggih main organ. Ya wonten beberapa solawatan sing aransemene iku apik ya wong malah ngrungokno solawat itu. Macem-macem. Sing penting ora kowe, nak kowe tetep tak haramno karena potensi baiknya itu enggak ada. Di husnudzoni piye wae ora ono, tetep iku pelairian iku. Lah iku alat malahi tenan. Bagi Anda itu benar-benar alat napa? Malahi. Artinya melupakan Anda dari Tuhan. Innal ladzina sa'tamnu ngake amanu kang iman sapa ladzina wa amilu lan nglakoni sapa ladzina as-sholihati ing pira-pira ngamal saleh. Iku lahum tetep kedhe ladzina jannatun na'im utai swarga kang penuh dengan kenikmatan. Khalidina halil langgeng kabeh fiha ing dalam jannatin na'im. Utai dawuh khalidina halun hal muqaddaratun kang den kira-kirano. Muqaddaron tegese den kira-kirano apa khuluduhum. Apa abadine ahlul jannah fiha ing dalam jannah idza dakhalun nalikane manjing sapa ngakeh ha ing jannah. Wa'da wa haqqo kelan janjine Allah haqqon hale bener to kelawan bener wa'da tekse janjine iku mung akeh sapa Allah dalika mkono dukhulal jannah wa haqqahu lan mujudna sapa Allah nahkikna sapa Allahu ing wa'da haqqon kelawan nahkikna tenan manane Allah janji dan nanti pasti diwujudkan wa ta Allah ala zidat sing menangan alladzi tiksedat la yaghlibu kang ora iso ngalahno ing ladi apa seun perkara fayamna'ahu mongko iso nyega apa sek ing Allah misale min injazi waqti saking lestarekno janjine Allah wa wa'idi lan ancamane Allah. Manane ngeten lho, nak sampean janji mbek anakmu kepen nukono sepeda motor, karena keterbatasan kita kan menjadi enggak bisa melakukan. Paham ya? Padahal niatnya ya melakukan. Tapi kalau Allah sekali janji pasti bisa karena enggak ada yang bisa menghalangi Allah. Kalau baleni malih kalau kita janji kan kadang kepengin nepati tapi kita enggak cukup mampu menepati. Tapi kalau Allah sekali janji pasti mampu karena enggak ada yang bisa menghalangi Allah. Mulane dijanjeni Allah luwih aman timbang janjeni manusa. Mergo manusa niat apik wae ora kesampean. Ngger wong ben sejahtera anak bojone, tambah suwe tambah sengsara jare sapa. Iku sing saleh lah, apa sing ora napa? Saleh. Mergo tidak punya kemampuan napa nepati napa janji. Benten nak Allah Al-Aziz, maknane Aziz alladzi la yaghlibu syai'un fayamna'ahu min injazi wa'dihi napa wa wa'idi. Zat yang enggak terkalahkan oleh siapapun sehingga Allah enggak perlu terhalangi untuk melakukan atau untuk merealisasi janjine Allah. Al-Hakimu tur Allah zat sing bijak. Alladzi rupane zat la yadhu kang ora ngletakno sapa ladi sean ing perkara illa fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane ladi. Mesti nak apa illa fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane syek, manane selalu tepat sasaran. Khalaqa gawe sapa Allah samawati ing pira-pira langit bihoiri amadin kelan tanpa cagak. Tarauna kang ningali sira ha ing amad. Ayil amad tegese amad. Te amad iku jamu imadin, iku jamak lafat imadin. Wa ta alamat ka al-ustuwanatu iku cagak, al-ustuwanatu iku cagak. Wa te dawuh bihoiri amadin tarona ha iku sadikun iku beneri. Bi Allah amda gambare yen ora ana cagak mujud aslan babar pisan. Jadi Allah menciptakan langit tanpa tiang yang kamu lihat. Ya memang nyata-nyata enggak ada tiang. Tapi ya tentu ada sistem yang berfungsi kayak tiang ya. Tapi yang jelas enggak kayak tiang yang kita bayangkan kayak tiang rumah. Tapi tentu ada sistem yang berfungsi kayak apa? Tiang. Wa alqa melane istilah pangeran
membuat langit tanpa tiang yang kamu lihat. Maknanya ada tiang tapi enggak lazim yang kita napa lihat. Wa alqalan umibana sapa Allah taala fil ardi ing dalam bumi rawasi ing pira-pira gunung jibalan tegese pira-pira gunung murtafiatan ingkang dhuwur. Antamida Allah tamida supaya ento ora goyang apa aret tataharraka tegese ora goyah apa aret bikum ing sira kabeh. Dadi Allah gawe gunung iku gawe patok bumi ben bumi iku tenang. Wabat salan gelar sapa Allah fiha ing dalam aret mingkul lidabatin saking saben-saben kewan. Dadi ngeten nggih tak warai sampean wusul ning pangeran nggih. Dadi kula niku sering maos hadis nggih. Sering maos dawuh Kanjeng Nabi. Sampeyan tak warai carane dadi ahli tauhid nganggo cara reputasi. Misalnya ngeten Kanjeng Nabi nak ngendikan ngeten, ngrungokno nggih. Ya duwahi mal aila yaghiduha nafaqatun sahha alaila wan nahar. Sebagian riwayat itu yaminur rahmani mal ai la taghiduha nafaqatun sahha alaila wan nahar. Alam taro nggih rungokno nggih. Alam taro, apa kamu tidak melihat apa yang dilakukan ma'anfaqo, apa yang sudah diberikan Allah mundu khalaqas samawati wal ardo fa innahu la yaghid ma fi yadihi. Sebagian riwayat itu la taghidu ma fi yadihi. Kula baleni malih ya. Kita warai dadi wong sing parek pangeran sing bil ilmi. Saiki kaya Ruhin mangane sak piring, Mustafa sak piring, bojone ya sak piring. Bojo mangan sak piring kan. Nah. Saiki dinosaurus mangane piro? Sak hektar kan, gajah sak kramanan misalnya. Dawe Kanjeng Nabi nak nerangno cek gampange. Kowe ora usah kuwatir masalah cukupe rezeki. Pangeran niku ora ngarah bangkrut. Delok pangeran mulai gawe langit bumi ku makani kewan pira wae termasuk dinosaurus, onta, gajah. Lho nganti saiki kok ya ora entek. Apa meneh manganem trimo sak piring. Jadi pangeran nak gawe contoh Kanjeng Nabi nak gawe contoh cek gampange. Artinya kalau Allah menggelar alam seluas ini, kemudian wabas safiya min kulli dabal. Dabal saiki malah sapi cilik-cilik. Mung dhisik zaman ana dinosaurus wae. Donyane pangeran mboten napa? Entek kok trimo wedhus cilik-cilik ya semalah enteng. Iku melane pangeran iku Kanjeng Nabi. Nek nerangno ku simpel. Kowe ora tawakal ku piye? Delok le alam taro. Kowe apa ora mikir? Allah iku anfaqo nglakoni infak membiayai hewan sing digawe Allah iku mulai khalaqas samawati wal ardu mulai dhisik. Tapi nganti saiki ora entek. Padahal termasuk sing dibiayai iku dinosaurus kan. Mangane piro? Iwak hiu mangane piro? Lah anak paus piro? Lah bojomu mangan sak piringe kok golek kangelan iku masyaallah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane kira usah ngumpul dhuwit akeh-akeh bojom sak piring kecuali bojom kaya dinosaurus mangane. Lah iku mbok rewangi korupsi sumpun mangane sak piringe mbok rewangi korupsi. Dadi ku Kanjeng Nabi mulane ora ana wong paham Quran kaya Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi nak nggih mulane kula seneng apal hadis mergo wis asa alim-alim ulama nak ngendikan tetep bulet. Nah Kanjeng Nabi ku muji pangeran ku simpel. Ya duwahi malai. Pangeran ku sugih gak ternilai, gak terbayangkan. Delok le angen-angen. Wong makane makhluk urip kok mulai gawe langit mbek bumi nganti saiki kok ya ora entek. Dal mau termasuk sing dibiayai dinosaurus, gajah, iwak hiu, iwak paus macam-macam. Yo kok ora entek. Kowe yo kok keduman mangan nganti saiki. Kan salam dhewe kok mangan sak piring kok mbok rewangi pergawe rino wengi, mbok rewangi korupsi ku apa-apaanan goblok ora barbar. Wong dinosaurus sing mangane akeh wae turu-turu ora mergawe kok. Kowe mangan sak piring wae kok wayahe turu mergawe. Ngene nak doloro wis ora usah dongakno mari. Wong kok kurang ajar ngono. Lah iya gajah ku mangane akeh, iku wayahe turu wae. Turu. Kowe mangan sak piring wayahe turu mikir sesuk ora iso turu. Mulane pinter gajah berarti. Tawakale dhuwur gajah. Iku Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi ku nak muji pangeran cek simpel. Kula niku niteni iki, kula dari apal sekian hadis. Tetap beda ke kualitas dawuh Nabi. Kalau orang fikih nak ngomong kan bulet, ya bener tapi bulet. Misalnya ngeten nggih. Ruhin niku gadah pelem ijek pentil. Terus kula tuku, hen pelem tak tuku. Aku nuku iku kan asumsi pelem iku wis tuwa.
Berarti regane kan ruhin lah ya asumsinya pelem tua, sehingga dengan rego pelem tua. Mergo nak pentil kan gak ono regane, wong pentil cek cuwilik banget. Sekarang sak wit pelem dituku sak juta iku asumsi rego pelem apa rego pentil? Jawab. Rego napa? Lho mboten rego pelem, nak pentil ya ora ono regane bocah kok. Pelem pentil lho sik pentil, tak tuku sak juta iku nganggo asumsi dadi pelem tuwa apa pentil? Pelem tuwa. Mergo nak diitung pentil kan ora ono wong gelem. Lah itu di Madinah biasa begitu. Tentu contohnya kurma, tapi tak contohno pelem. Terus Nabi ku rawuh merevolusi cara orang Madinah dagang. Terus Nabi duka. Ojo ngono, Cung. Gak oleh adol pelem sedurunge ketok apike. Dadi ngenteni wis tuwa. Kenek napa ya Rasulullah? Kula pun butuh dhuwit sing tuku nggih purun. Ya kula nggih pun butuh dhuwit sing tumbas mau purun. Kok jenengan haramno? Jawabnya Nabi ku unik. Nabi itu betul-betul Nabi. Haru jawabnya Nabi ngeten. Kula hafal hadise. Cung, aro'aita in mana Allahu as-samra fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Ngene lho, Cung. Engko misale pentil iku kena angin mbok kena apa terus rusak. Terus kowe mangan donyane dulurmu iku atas nama apa? Fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Lho kowe nampa dhuwit sak juta iku ora atas nama pelem. Lah saiki pelem iku kena angin entek. Terus kowe mangan dhuwit iku atas nama apa? Darani dagang sing kulak ora nangis akhire sahabat. Iku Kanjeng Nabi. Tidak ngendikan nu simpel. Aro'aita imana Allahu as-samra fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Kemudian tradisi Nabi Jami'ul Kalim itu diwariskan oleh ulama-ulama. Termasuk cara tidak memaksakan kehendak. Misalnya kita dadi kiai maksa kabeh santrimu alim bener nurut. Kowe dadi wong lanang ben bayangno bojo ya nurut, apian ayu, apik wis pokoke. Dawe ulama-ulama ngeten. Kula nu hafal karena ini menurut saya filsafat kehidupan yang luar biasa. Anta kula baleni malih nggih. Anta min nafsika, jadi kamu dari diri kamu sendiri lam tajid min nafsika kullama turid. Fa kaifa turidu min ghairika kullama turid. Sing kepengin duwe bajayu rak ya kowe. Sing kepengin urip enak kan ya kowe. Sing kepengin ra diutang lak ya kowe. Sing kepengin urip di dhuwit akeh ya kowe. Wong kowe ndek karep dhewe ra iso fasilitasi awakmu dhewe, wong liya kok kon nuruti kowe. Anti anta min nafsika lam tajid kullama turid. Kamu yang punya keinginan saja ndak bisa memfasilitasi diri kamu untuk supaya sesuai keinginan kamu. Lho wong liya kok kon nuruti karep. Jadi misalnya ngene. Misalnya ke utang wong sugih, sik aku utangi 100 juta. Utangi lho kowe kanca ora gelem utangi 100 juta. Lah sing kepen dhuwit sapa? Ya aku. Ya dhuwit dhewe kok malah ngel-ngelo aku lah apa. Jadi misalnya bojomu mbok kon nurut, kowe kudu nurut mbek aku. Aku iki bojomu ngene-ngene. Turuti sik awakmu dhewe, kowe kepen apa? Di bojo ayu nurut. Lah ya aku ora nurut, berarti kowe dhewe ra iso nganakno sing mbok karep. Jadi mulane wong alim-alim iku mesti tawadhu. Mergo napa? Kok edawa anta lam tajid min nafsika kullama turid. Fa kaifa turidu min ghairika kullama turid. Kamu dengan kapasitas kamu sendiri tidak bisa mewujudkan semua yang kamu inginkan. Bagaimana kamu berharap orang lain mewujudkan yang kamu inginkan? Jadi wong iku ben ora otoriter nak mikir ngoten nggih. Kita misalnya ingin alim, kadang dhewe kira iso alim. Mungkin ngapal Al-Quran lanya ya iso, maksa murid tembok kon lanya. Kadang bapak wali murid ya udah kurang ajar. Ndek ndek hafal Quran anake kon paksa hafal. Nak hafal mondok 5 tahun kok hafal-hafal. Lah bapak wis 3 tahun gak hafal. Wajar umurku 20 ora hafal. Lah bapak umure wis 3 ora hafal. Ndekne ra alim anake kon mondok paksa alim, kon iso maca muin lanya. Ya maca sik. Wong ngawur-ngawur. Wong kok maksa wong liya, anak wis wong liya, mukalafe wis beda-beda. Eling-eling ya. Anta lam tajid min nafsika kullama turid. Fa kaifa turidu min ghairika kullama turid. Terus wonten malih tiyang tuwa sowan Nabi ya Rasulullah. Anak yang paling saya cintai mau tak kasih uang paling banyak. Yang lainnya ndak karena saya ndak pati seneng. Nabi takoke lucu.
Lalu mereka semua itu ingin baik sama kamu, apa yang kamu senengi tok yang baik sama kamu. Ya ndak, semuanya harus baik sama saya, kan semuanya anak saya. Terus dari Nabi, nak ngono ya ora usah. Orang itu kan ndak fair, misalnya dia anak 5, sing paling disayang sing barep. Karpe sing barep dikai akeh mergo paling disayang, tapi si bapak tetap ingin yang 5 ini semuanya hormat. Nabi oleh melehno gampang. Alas tatarju ayakunu fil birri lakasawa. Kamu masih ingin kan semuanya baik sama kamu? Iya ya Rasulullah. Ya kalau gitu jangan, maksudnya jangan beda-bedakan kalau memberi. Itu Nabi. Jadi Nabi itu kalau mendidik itu simple. Ya mau misalnya didik tentang rezeki, nah Allah itu sugih. Ya wong mau kon mikir, delok le. Allah itu nafakoi kewan sing digawe mulai gawe langit bumi. Iku ya fa innahu lam yaghid ma fi yadi. Sebagian riwayat ma fi yamini. Ya nyatane nganti saiki mboten entek. Lah saiki kowe mikir, nak dinosaurus wae iso mangan, gajah wae iso mangan, iwak hiu wae iso mangan, iwak paus wae iso mangan. Kok trimo kita buta sak piring? Gak iso mangan. Wong paus ora iso ngakali wae iso mangan, kowe tukang ngakali kok golek sak piring wae nganti. Iku dadi wabat safiha min kulli napa? Dabal. Dadi sak donya wae dikeki mangan. Wa ma min dabatin fil ardi illa 'ala wahi napa? Rizquha. Kok kowe ora tawakal urusan mangan, keliru. Soal mergawe iki ikhtiar ngoten mawon. Wa anzalna lan nurono ingsun, fi tetep ing dalam anzalna iltifatun utawi dhamir utawi pindah anil huibati sanging dhamir ghaib. Mestine wa anzala kan wa batsa fiha. Kan semua dhamirnya tadi kan ghaib kan khalaqas samawati wa alqa wa bassa. Terus sakniki diganti dhamir napa? Mutakallim. Dadi fihi tetep ing dalam anzalna iltifatun tay pindah anil ghaibati sanging dhamir napa ghaib mestine napa wa anzala tapi niki pindah dhamir mutakalim napa wa anzalna lan nurono ingsun fihi ku tetep ing dalem anzalna iltifatun tay iltifat utai pindah anil ghaibati sanging dhamir ghaib awa nurono minas samai sanging langit nurono ma'an ing banyu fa ambatna mongko maringi tukul ingsun fiha ing dalem arat mingkuli zaujin sangi saben-saben pasangan karimin batafia mingkuli zaujin sangi saben-saben pasangan karimin kang apik sinfin tegese pasangan utawi bagian sing loro-loro niku hasanin kang bagus. Terus hadza khalqullah hadza utawi iki ku khalqullah iku ciptaane Allah makhluquhu tegese ciptaane Allah fa'aruni mongko meruhna sira kabeh ni ingsun mada ing apa khalaqa gawe sapa alladzina wong akeh min dunihi kang saliyane Allah. Niki masalah ajaran tauhid iku kabeh gaweane Allah. Saiki nak Isa pangeran, Yesus pangeran, nak berhala pangeran, buktekno mereka karire gawe langit bumi. Munamuni pangeran kok ora iso gawe langit bumi. Mesti hadza khalqullah faruni napa? Mada khalaqal ladzina napa? Min duni. Mane tauhid paling gampang nggih sing anut Quran. Nah, Yesus pangeran upi wong lahire ning bumi. Mosok ujug-ujug lahir terus mengerani bumi. Wong dekne lahire ning bumi. Lah kok enak ra melok gawe melok dadi napa? Pangeran. Kok penak teko-teko dadi napa? Pangeran. Kacau napa? Lane dawuhe pangeran hadza khalqullah faruni madza khalaqal ladzina napa? Min duni. Nah, ya pemenang ana tahun Masehi saiki 2017. Lah wong nak pangeran kok ana taune. Lah sedurunge iku pangerane sapa? Wong pangerane lahirnya terlambat. Kacau gak? Kacau. Mulane pangeran nantang. Saiki hadza khalqullah faruni madza khalaqal ladzina napa min duni. Hadza utawi iki kabeh sing tak sebut mulai gawe langit bumi gawe kewan gawe udan iku khalqullah ciptane Allah makhluquhu tegese ciptane Allah fa'aruni mongko meruhna sira kabeh ning ingsun akhbiruni tegese nyritano sira kabeh ning ingsun ya ahli Makkah ahli Mekah madza ing apa khalaqa gawe sapa alladzina wong akeh min dunihi kang saliyane Allah khairihi tegese saliyane Allah alihatukum ana ta sing gawe iku pangeran sira kabeh hatta asraktumuha sehingga nyekutokno sira kabeh ing alihabi iklan Allah taala. Apa betul Tuhan Anda berhala Yesus siapa saja yang kamu anggap Tuhan? Apa betul mereka punya reputasi menciptakan langit apa? Bumi? Pasti ndak. Lah ngono kok mbok anggap pangeran. Mane teng surat Kahfi wonten apa? Ma asyadduhum khalqas samawati wal ardi bahkan wala khalqan apa? Anfusihim. Saya tidak pernah melihat mereka yang dituhankan bisa menciptakan langit dan
bumi. Bahkan mereka tidak menciptakan diri mereka sendiri. Jadi cara Yesus ditakoki kok iso kowe jujuk dadi manusa iku asal usul yo gak roh. Ngerti-ngerti yo dadi wah pangeran kok ora roh proses. Kacau. Lane wala khalqana wa an fusihim. Wa mau tema iku istifhamu ingkar niku istifham ingkar. Mubtadaun yaiku dadi mubtada. Wa ta tidau bi makna ladzi kan maknane ladzi sing bisilati kan klan selai ladzi khabarihu dadi khabare ma. Waruni tilafat aruni iku mu'allikun iku lafat sing naklekno. Maknane naklekno menghalangi anil amali sanging amal. Wa mau te perkara ba'dahu kang sause aruni iku sadang nggon-nggoni apa ma ba'dahu masaddal maf'ulaini ing panggonane maf'ul. Baliz zalimuna fi dhalalim mubin. Utai balul intiqali krana pindah baliz zalimun balik utai wong sing zalim kabeh ku fi dhalalin ing dalam kesesatan mubinin kang jelas. Maksudnya ngaten ini surat Luqman nggih masyhur ya. Luqman niku terus sederenge di mukadimai kalian ayat-ayat tauhid. Tapi bakdo niki ngenjang niku masalah Luqman. Jadi kula critani nggih Luqman niku keyakinane ulama sak donya. Niku mboten nabi, hanya tiyang soleh sing diceritakno Quran. Tapi ingat nggih Luqman niku tidak napa nabi. Nah yang masyhur Luqman disebut Al-Hakim itu karena kalau berpikir itu mengandung kebajikan atau kebijakan. Wow sing masyhur gini ku sing diceritakno kitab Hikam nih. Luqman Hakim itu ditakoki mbek anake, "Pak, kenapa kalau Anda yakin kebenaran kok tidak pernah mendengar orang lain?" Kalau baleni malih, "Pak, kenapa Anda kalau sudah meyakini satu kebenaran kok tidak peduli sama komentar orang lain?" Masyhur ku sanake dijak ning pasar nggawa khimar. Ki Jawa kadang nyontokno jaran, tapi kalau di kitab-kitab mang khimar. Kalau khimar itu lebih kecil. Nggih lebih napa? Luqman Hakim numpak digandeng anake. Terus wong sak pasar komen, "Bapak apa iku enak-enakan numpak jaran?" Anake nuntun. Akhire terus, "Ya jong kowe sing numpak, bapak sing nuntun." Terus dikomen meneh, "Cah cilik ra sopan, bapake nuntun, anake lenges-lenges napa? Numpak." Wis loro kan? Cek salah kan? Saiki kemungkinane bener tumpaki wong loro. Kok aneh jaran sitok sih ditumpaki. Aneh. Terakhir luwih aneh meneh dituntun wong loro. Lha karepe piye wong jaran sitok kok dituntun loro. Wis roh jo ngomongane wong lha ya kabeh kok napa? Salah. Lha iku wong iku wis ngoten niku. Dadi wong iku nak nuruti omongane wong iku kabeh ki napa? Salah. Ngaji kaya ngene iki mbok turuti. Waya anake turu ora ngejak anake malah tinggal ngaji. Salah ge cara bojomu nggih. Salah. Dadi pokoke nek nuruti omongane wong men disebut ridon nas khayatun la tudrok napa? Ridon nas khayatun la tudrok. Dadi kitab Hikam sing terkenal ngono ditutup mek kata-kata napa? Ridon nas khayatun la tudrok. Golek ridane wong asal orang semua kamu paksa nerima cara pandang Anda itu ghayatun la tudrok. Itu sama dengan batas yang enggak mungkin kesampaian. Lane kula suwun sampean jangan pernah kagum sama tokoh-tokoh sing ini diterima semua pihak. Berarti wong fasik ya setuju, wong saleh setuju ya ora mungkin. Wong saleh mbek wong fasik beda selera. Misalnya operasi kelamin, mesti wong saleh iku menentang, wong kok operasi kelamin. Wong fasik enggak masalah. Justru tu Quran turun itu jenenge lil furqan misano hak ambek misano napa batil. Lah saiki akeh tokoh dipuji semua pihak menerima dia semua ora mungkin wong saleh mbek wong fasik mesti selerane beda. Nah contoh yang diambil di sini begini. Ketika ada debat terbuka antara Fir'aun dan Musa, saya ulang lagi, ada debat terbuka antara Musa dan Fir'aun, kan Nabi Musa datang ke Fir'aun. Lalu kata Fir'aun, ini asal-usul ayat ini, saya terangkan sejarahnya. Kata Fir'aun, lalu kalau kamu tidak nuhankan saya, Tuhan kamu siapa? Terus kata Musa, Rabbus samawati wal ardi, yang nuhani langit dan bumi. Fir'aun masih berkelit. Kalau Tuhan di bumi, setahu saya kemana-mana yang dituhankan saya, kata Fir'aun. Ma'alim tulakum min ilahin ghairi. Terus Nabi Musa masih ngendikan, ya sudah Tuhan yang nuhani langit. Terus Fir'aun manggil Haman. Haman itu arsitekturnya Fir'aun. Ya Haman ibnili sorhal ali abduhul asbab samawati fa'attaliya ila ilahi
Musa, Haman bangunkan kami piramida yang tinggi. Saya ingin melihat Tuhannya Musa. Musa akhirnya mikir karena kalaupun Fir'aun bisa naik ke langit tetap tidak bisa melihat Tuhan. Kita tahu Tuhan nggak bisa dilihat. Kita yang mukmin aja tidak lihat, apalagi Fir'aun rivalnya kan. Akhirnya Musa ganti argumentasi, yaitu argumentasinya Musa, Rabbukum wa Rabbu abaikumul awwalin. Ini perlu diingat dan perlu saya sampaikan. Yang nuhani kamu dan yang menuhani leluhur kamu itu sangat memukul Fir'aun. Karena logikanya kalau Fir'aun itu Tuhan berarti babahnya dulu tanpa Tuhan. Ini ada Tuhan terlambat ya. Jadi kalau Fir'aun Tuhan berarti bahnya tanpa Tuhan karena zaman era bahnya belum ada Tuhan. Karena perdebatan itu banyak punggawa Fir'aun yang mukmin. Wah ini Fir'aun enggak benar ini. Kalau dia Tuhan berarti babahnya tanpa. Karena kalau iman itu akan diadili, akan dieksekusi, maka orang ini berstatus rajulun mukminum min ali fir'auna yaktumu imanah. Maka di Quran diterangkan wa qala rajulun mukminum min ali fir'auna yaktumu imanah. Ada seseorang yang iman tapi menyembunyikan iman. Lah orang ini selalu ikut rapat di rapat-rapat penting Fir'aun, termasuk rapat ketika Fir'aun dan para tentaranya memutuskan membunuh Musa. Karena dia ikut rapat dan eksekutornya besok disuruh nangkap Musa, orang ini malam itu juga nemuin Musa terus bilang innal mal ayat tamiru nabikal yaktuluka Musa. Rapat tadi malam memutuskan kamu besok dibunuh, maka kamu harus bergegas meninggalkan Mesir. Nah, dari kesimpulan itu, dari cerita itu kemudian diambil secara hukum fikih bahwa untuk menyelamatkan darah harus sah, harus bergegas. Andai kan Musa itu kok sak kobre, sak sempate, maka keburu. Andai kan ini rojul ini tadi, orang tadi penasihat tadi, kok sak kobre ya, maka berarti Musa terlanjur tertang. Jadi itu pentingnya ulama ya. Jadi cerita yang linier, cerita yang seakan-akan cerita di tangan ulama tetap menjadi al-ahkam al-fiqhiyah, menjadi ketentuan-ketentuan apa? Oke. Jadi yang diambil di sini adalah lelaki tadi yang ikut rapat jadi bergegas menemui Musa, memberitahu kalau kamu besok mau dieksekusi, fakhrus, maka kamu harus secepatnya keluar dari Mesir untuk menyelamatkan diri. Terus oleh Saizuddin bin Abi Salam dibabkan bab harus tergesa-gesa menyelamatkan darahnya orang apa? Islam. Jadi ini penting saya sampaikan. Jadi al-qasas ya, semua cerita di Quran itu tidak sebagai cerita, karena Quran tidak ingin melahirkan pendongeng, tapi harus menjadi ibrah, menjadi teladan. Jadi makanya terus di kitab-kitab ulumul Quran diterangkan al-qasas ya, beberapa cerita di Quran adalah semuanya menjadi ketentuan fikih. Saya ulang lagi ya, semua cerita yang ada di Quran itu menjadi ketentuan fikih, meskipun alurnya apa? Cerita. Kayak tadi kan alurnya cerita bahwa lelaki ini bergegas nemui Musa supaya Musa cepat keluar dari Mesir. Terus dibabkan babul musaroah ilam musifid. Saya teruskan. Wa kama laro'aina ma yaqtulu musliman law tabtu'u alaihi laqatalahu fal musaroah ila takhrisihi min wajibatun. Idlaisal unatu mahmudatan fi kulli syai'in falaha mawatin tuhmatu fiha wa mawatin tudammu fiha wa kadzalika al musara'ah wal lain wal dhilta wa ghairuhuma. Nas'alullaha ay yuwaffiqana lil amal fi ta'ati fi mawaqi'iha wa madhaniha. Terus cara berpikir ulama, saya pernah baca dalam satu sejarah ulama besar namanya Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ats-Tsauri itu menjadi wali itu gara-gara kalau sholat di masjid itu beliau datang sebelum adzan. Saya ulang lagi, beliau datang sebelum adzan. Ditanya, kenapa kalau kamu datang sebelum adzan? Saya ini enggak ingin jadi hamba yang buruk. Hamba yang buruk atau pembantu yang buruk adalah setempe nunggu dipanggil. Misalnya kita tahu majikan kita pasti manggil jam 7. Kemudian jam 7 itu Anda masih ngopi, masih tata-tata, itu kan tidak menghormati majikan. Harusnya kamu setempe di jam yang saat itu pasti majikan Anda memanggil. Kata beliau, saya tidak ingin seperti pembantu yang buruk. Datang nunggu apa? Dipanggil. Jadi itu ada beberapa spirit ya, atau inspirasi dari aturan-aturan mahabbah.
Sebab itu ketika Allah kritik orang munafik, wa idza qamu ila sholati qamu kusala, ketika dipanggil sholat mereka datang bermalas-malasan. Karena ada cintanya sama Allah, maka datang berlambat-lambat. Nah, berarti kalau ekspresi cinta mengharuskan kita datang bercepat. Makanya dalam istilah lain di Quran ini termasuk balaghatul Quran. Di juz 25 itu istilah menuju Allah itu fafirru ilallah. Kita tahu firar itu maknanya lari apa jalan biasa? Lari. Jadi untuk mengekspresikan mahabbah kita, kangen kita pada Allah. Cara bahasa Arab, isak kita, berontok kita sama Allah, tidak diistilahkan jalan tapi fafirru ilallah, harus bergegas berjalan. Begitu seterusnya. Maka kalau ada orang Islam terus ini konsekuensi hukum. Ada non Muslim minta Pak Bahak, saya tolong ajarkan syahadat. Nggak boleh saya bilang gini, monggo ke dalam dulu. Padahal perjalanan ke rumah saya misalnya setengah jam, nggak boleh. Saat itu meskipun sambil berdiri-diri harus kita tauhidkan. Kamu yakinnya Allah itu satu, Tuhan Allah, harus. Karena kalau ada perjalanan ke rumah 5 menit terus dia kecelakaan, belum syahadat, statusnya mati apa? Kafir. Dan kita ikut terlibat karena sebetulnya bisa mengislamkan saat itu juga. Analoginya kayak tadi loh. Orang kecelakaan di jalan karena kita pakai celana pendek, nonton sirian ya, saya tak pakai baju ini. Habis itu dilides truk.